Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil qudusil azizil hakim. Walladzi ba'asa fil ummiyina rasulam minhum yaslu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Ngaturaken sugeng midhangetaken sedaya para bapak adalah para ibu, Kang Mas, Mbak Iyu, sedaya adalah sanak sedulur kula. Ngingeti wedal sak monten taun niki. Kita dipun siap-siapaken dhateng masyarakat luas supados kita sedaya nggadahi sehat jasmani lan rohani. Pramila saking punika monggo sami nindakaken syariat-syariat ingkang dadosaken sehate badan saha Latarnya apa? manis kemanisan. Saderengipun nyuwun pangapunten ingkang tanpa winates dening kawula kumawonten sumantaka wonten pangarsanipun panjenengan sami. Mboten ateges kawula ngilangi tata trap sila kawula ananging kawula ing mriki badhe ngaturaken pinten perkawis mugia ndadosna manfaat dhumateng kita sedaya setunggal. Badhe ngaturaken menawi panjenengan sedaya nggadahi pilek, batuk, ampun kesusu ke dokter. Ananging monggo kita sareng-sareng ndongkel kapur utawi dapur wonten ing punika tempat masak punika wonten setunggalipun brambang merah. Khasiatipun saged nyehataken menawi wonten ingkang pilek, batuk niku nggih. Niku dipun kunyah, dipun ngraosaken, dipun lajengaken mimi air hangat. Dados brambang punika dipun kunyah, kanthi lembut. Sakjatosipun langsung dipun lek ngoten nggih. Langsung dipun mimiki banyu anget. Insyaallah jantung kita sedaya lebih sehat ngoten nggih, lebih sehat. Lendir-lendir yang mengalir di dalam otak, di dalam dada, insyaallah cepat ingkang dipun sehataken ngoten. Niki adalah khasiat brambang merah. Utawi sing pinter-pinter qiraah utawi penyanyi nggih sebelum kiai
naik niku dikiroah sik. Lah sing tukang kiroah niku upami saged kersane nggadahi swara ingkang enteng, panjang nafase niku nggih sak